Iki apa gue mae? Gas. Yo. Kayak ngene ngadeni dalan. Wes lah. Gede kita. Wah. Di kamu di dah. Abuh, ra ngerti. Bingung Sing di. Weruwe. Kita yang ngono tuh teki. Sok paling sagri sih. Ya. Nah, ngono, salah ngono. Jole. Wah, tak itu kau ungkap, oke ngono iki. Kowe goblok iki. Kok gagek Misal aku takon ngewangi. Yo. Kowe goblok ora karuan iki. Kowe iku takon ngewangi. Ya wes ayo dibel lagi. Malah Wah, iya. kowe gebleke ra karuan kaya sungkono. Kerja bagus. Kok ngene iki mah aku wis seneng. Ya, wes yo. Kanca kok itu sakit. Goblok. Gila, Bacok.